Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab salam atau sunnah maghrib. Padahal itu sahur sih. Itu pulau sih kurang menarik kalau kita perlu semangat itu. Moga bersemangat dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'ir rasikhin. Wassalatu wassalamu ala man nasakhati adyanil kufrati wa tarihin wa ala alihi wa ashabihi alladhi kanu bitamassuki syari'atihi salihin. Wa qala aidan syahru ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an al-ayat al-mabah. Sa'adul ulama wal qurama wal fudala wal azza wa jalasatil afadil. Para matur dumateng para alim, para ulama, takmir masjid, sedaya kepengurusan masjid, masjid Al-Maghfirah, sedaya sesepuh bini sepuh kasepuhan haji sepuh ingkang tansah kawula sepuhaken ingkang keroyo-royo makumpal manunggal dados setunggal wonten masjid Al-Maghfirah ingkang tansah kawula mulyakaken dumateng bapak-bapak saha ibu-ibu ingkang tansah kawula hormati. Alhamdulillah, pada pagi hari ini kita semua bisa berkumpul berwajah kanthi niatan mencari ilmu, karena ilmu itu memang kudu dicari, kudu digoleki, dan kudu digoleki boten nemu ilmu. Iki panjenengan kok kados bingung berpulang-pulang dari Pak. Kulo saking Tegal, jeneng kulo Abdul Aziz saking Tegal. Nanti kayak saling Tegal, Tegal ngomong kata madu. Bleter aku, oke? Niki terus Pak Ustaz ngawiti ngaji kita. Ibu nderake mawon. Kados sepeda monggo kita tansah ngaturake syukur kita wonten kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Keranten kawula panjenengan saat punika tasih dipun paringi kesehatan, tasih dipun paringi panjang yuswa, tasih dipun paringi rezeki. Jadi tak dihitung, kalau panjenengan boten saged ngitung nikmatipun Gusti Allah. Wa in ta'udzu ni'matallahi la tuhsuha. Ketika kula panjenengan ngitung nikmatipun Gusti Allah, boten bakalan saged ngitung nikmatipun Gusti Allah. Kadang kula panjenengan ningali tangga, ningali tiyang sanes, awake tasih utuh tapi boten saged napa-napa. Kaki masih utuh tapi boten saged kangge nglampah. Tangan tasih utuh tapi boten saged kangge uwah kangge mampi ambek mawon kados boten saged. Mulane kula panjenengan harus bersyukur.
Terus kadang-kadang selawat masalah yang kita saat ataupun di Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Iyatun ingkang kawula panjenengan ajeng-ajeng syafaatipun lan mugi-mugi kawula panjenengan mangke ten yaumul akhir angsal syafaat angsal pertolongan saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keranten jalan menuju surga itu cuma wonten kalih. Iki dhewe-dhewe Pak Boge, jalan menuju surga itu asline gampang kan. Mung kalih tok. Ingkang nomor 9 jalan rahmat. Jalan rahmat itu jalan prestasi Gusti Allah. Niki boten saged kalau panjenengan kemudian apa artinya jalan rahmat baik. Karena jalan rahmat itu jalan yang dikehendaki Allah, wong bejo. Ibarat jenengan boten sekolah tapi jenengan gadah usaha ingkang sae. Padahal wong sing sekolah nanti sarjana mawon kadang boleh gawean kangelan. Lha jenengan boten sekolah kok gadah perusahaan, gadah balangan kapal, gadah tempat wisata. Niku jenenge wong bejo. Wong elek tapi bojone ayu ora karo-karuan. Niku jenenge wong bejo. Lah niku mboten saged digoleki tak niki karena rahmate Gusti Allah. Wong niku lho uripe niku mboten pernah ibadah. Poso ya ora. Salat ya ora. Dilalah. Arep kampung duite dilalah tobat. Moro-moro gelem salat. Nggih kados cerita wingi ten Tangerang niku kan wonten niku. Bocah penggane mabuk-mabukan, penggawene maksiat. Gusti Allah Maha menghendaki bilih tiyang punika insyaallah badhe mlebu swarga. Yo billahi husnul mabuk bareng masjid. Ketemu wong siaran masjid. Mas, sampeyan arep ndi? Aku arep masjid. Lah sampeyan mabuk sih. Ora masalah, mabuk ora masalah. Gusti Allah ora bakalan nolak mabuk. Nah, bareng masjid iki salat apa? Iki salat subuh. Mau temen kok salat maghrib iki salat subuh. Lah salat subuh ana pirang rakaat? Papat. Pas subuh ora ngerti papat. Oh alah bocah. Lha wis beli. Kok disoro-soro kan maksud. Dene kan maksud ketemu wong arep jamaah masjid maneh. Mas, arep ndi? Aku arep masjid subuh tapi diusir kae kancane sampean. Jalan ora ngerti kok atuh subuh. Hujan pira salat pira? Sono subuh pira? Ya nomor orang, buah subuh kok rakaat. Mungkin wong sing jawab patang rakaat wis salah kok. Aduh iki bocah beres iki. Lah cara antri karepe yo salat subuh. Tapi ora oleh wis dhewe melu-melu. Akhire di sorong-sorong kon wudu, dipacani wudu, diwarai wudu. Terus akhirnya sholat anut-anut kancane. Allahu Akbar. Lah Allahu Akbar itu orang gebluk meninggal dunia. Yang menjadi pertanyaan, niku matine suul khotimah atau husnul khotimah? Nganti cerita biyen iki terulang cerita biyen. Nganti malaikat penjaga neraka karo swarga niku rebutan. Iki jatah aku, jare malaikat Malik penjaga neraka iki jatah aku. Wong iku ora tau ibadah, ora tau salat. Jatah aku atas siksa tak lebake ning neraka. Jare ke malaikat repot ora iso. Wong iki kena suruh masjid wis takbir salat salat kok iki yo jatahku swarga ora iso.
Paidunan kok antarane malaikat Malik kali malaikat Ridwan. Bingung akhirnya pun sowan kali Gusti Allah niku pripun Gusti? Wong niki apa wong neraka apa swarga? Oh niku wis tobat. Niku termasuk wong-wong sing tak rahmati aku. Termasuk wong sing bejo. Niku husnul khotimah bakal mlebu swarga. Waduh lho biasa semono. Lah ngaten niku mboten rasa ditiru, Pak. Wah, yo arep kaya PBA. Arep mabuk-mabukan kok arep mati yo arep mlebu masjid. Lah sing ngerti sinten? Mboten saged mergo niku jalan rahmat. Sing nomor kali jalan syafaat. Jalan syafaat niku jalan pertolongan. Ingkang sepindah sing saged nulungi kawula panjenengan tetep Gusti Allah, tapi wasilah setunggal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wujude napa? Wujude kula panjenengan seneng maca selawat, seneng karo Kanjeng Nabi. Man shalla alaihi wa sallam kutiba lahu asyra hasanatin. Wong sing gelem maca selawat ping sepindhah mawon sallallahu alaihi Muhammad niku diparingi pahala 10 kebagusan. Nek tak ibaratake 10 kebagusan, nek setunggal mawon panjenengan nulungi wong kecelakaan misal, dirompo-rompo terus goreng rumah sakit, niku mung 1 kebagusan. Niki 10 kebagusan cuma baca sallallahu alaihi Muhammad. Jelas ayatnya. Napa maneh kula panjenengan seneng maca selawat digawe wiridan. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Luwe-luwe panjenengan seneng selawat. Tapi panjenengan seneng Nabi Muhammad kudu seneng kali Gusti Allah. Ada hal yang tidak bisa terpisahkan kecuali 2 ini. Nomor 9, atiullah wa atiur rasul. Ingkang sepindah kula panjenengan seneng karo Kanjeng Nabi berarti harus seneng kali Gusti Allah. Boten saged kemudian panjenengan seneng karo Kanjeng Nabi, aku sepenting ana selawat tak tekani ning Subah, ning Batam, ning Bandar tak kejar jikalau ada sholawat. Kan kata nggih anjir ana Babu Mustofa ada Babu Rebana sing sae-sae tembung di mawon dikejar. Tapi kok melupakan Allah, artinya apa? Boten seneng karo Gusti Allah, boten seneng karo perintah Gusti Allah berupa sholat. Niku nggih kurang. Mardudatun la tuqbalu, ditolak tidak akan diterima. Begitu juga panjenengan seneng sholat, tapi orang seneng karo Kanjeng Nabi. Wah, nyong ora seneng karo Nabi Muhammad, aku duwe seneng terus duwe seneng-senengan Nabi dhewe kok. Lah terus winginipun ana tiyang ngaku Nabi penggantine Nabi Muhammad. Wonten nggih, semono wingi aku sodik niku tukang badminton niku ngaku dadi nabi. Ngati gadah syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna musaddiq rasulullah. Padahal Rasulullah mendawuh la nabiyya ba'di, tidak ada nabi lagi kecuali saya. Wonten malih nabi sing jenenge Jasuh Jawa Sunda, Nabi Jasuh Jawa Sunda, menguasai Jawa dan Sunda. Jenenge Tukirman, tukang dadoni ilir, tukang dadoni ilir itu. Ngaku diparingi wahyu kali Gusti Allah, ngaku dadi nabi. Wonten maneh ning Banten, biyen jenenge Lia Eden, nggih, Lia Eden ngaku nabi ya ngaku malaikat Jibril. Ditangkap polisi, malaikatnya dipenjara. Malaikat Jibril dipenjara. Ngaku nabi, utusannya Nabi Muhammad
penjara. Niku mboten wajib kula taati. Mergone niku sesat. Niku dari dahulu nggih teng Magelang. Jenenge Tukimin. Tukang gali sumur. Ngaku jadi nabi. Jarane oleh wangsit saking Gunung Merapi. Niku nggih boten wajib diimani. Mergone niku nabi palsu. Nah ketika kula panjenengan selawatan, nek jenenge misal jenenge kula Abdul Aziz nggih mending saya sallallahu ala Abdul Aziz. Mending lah nek Tukimin kan ora pas lah. Sallallahu ala Tukimin. Sallallahu ala Tukimin. Kudune sallallahu ala Muhammad. Mergone asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tidak boleh dipisahkan antara Allah dan Nabi Muhammad. Syahadat kok hutang setunggal boten ditampi kesaksian syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah, saya bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah, harus disambung wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tidak boleh kemudian panjenengan mung njupuk wa anna Muhammadar Rasulullah kok nggih boten saged. Kok asyhadu an la ilaha illallah kok nggih boten saged. Kudune kali-kali atiullah wa atiur Rasul. Lah nggih. Lah sing bisa ceramatake kula panjenengan besok Rasulullah. Ya tetap Gusti Allah tapi lantaran Rasulullah mergo kula panjenengan seneng maca selawat. Terus nomor kali jalan masuk surga niku melalui wong tuwa. Kenapa wong tuwa? Mergo anak niku tergantung wong tuwa. Anak niku kaya kertas putih. Ada coret abang ya abang, biru ya biru, hijau ya hijau. Tergantung tiang semak. Anak niku digawe wong kafir, anak iku digawe wong saleh, anak luar digawe wong agamane liya, niku tergantung tiang sepahe. Maka kemudian anak yang menjadi anak yang soleh dan soleha berarti itu adalah wasilah dari didikan orang tua. Jalur kedua. Terus diri jalur ketiga. Lah jalur ketiga itu melalui ulama. Karena al-ulama warasatul anbiya. Ulama itu jadi pewaris para nabi. Lah pewaris itu berarti wong cedhak keluarga. Berarti ulama itu adalah keluargane nabi karena nabi pun boten wonten berarti diwariskan kepada ulama. Ulama warasatul anbiya. Wonten panjenengan boten wanah terus diwaris tanggane. Wonten boten? Ya wonten mestine diwarisake kalih anake. Lah ulama itu adalah sebagai pewaris daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marisi napa ilmu ini. Nah, sing nomor sekawan nggih punika anak perempuan. Maksudnya Bapak Ibu, anak perempuan nek dados anak perempuan ingkang salehah niku saged dadosake wasilah mlebeten swarga. Mergo nek anak perempuan itu anak yang sangat dikhawatirkan. Nek wong lanang iku sebebas, tapi nek wong wadon iku duwe anak wadon iku kecil-kecil iki boten Pak Bu. Pamit sekolah jebulane ngayang-ngayang rono-rono. Nek bocah lanang sing kira-kira nek bocah wadon panjenengan ning omah mawon sing biasane pulang kok jam 1 mun dugi griya mboten wonten kabar wong sulit bar mari kira-kira kuwatir mboten. Yo kuwatir sangat mulane nek panjenengan gadah anak ingkang salehah niku dijamin kali Gusti Allah
saged kangge wasilah lebetake swargane Gusti Allah. Napa maneh bocah wadon sing solehan sing apal Al-Qur'an. Niku saged nyunduk keluargane 7 keluarga. Mergane napa? Anak solehan niku dambane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rusak dunya mergo rusake wong wadon. Generasi ingkang sae nggih generasi wanita yang salehah. Oh niki pembukaan. Niki dereng aos nggih. Niki kita pembukaan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala alif rahimahullah taala wa nafa'ana fi dzarani amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Mau sing kula sanjang iku mun inget Pak nggih? Nggih, jalur masuk surga wonten pinten? Kalih setunggal. Rahmat Gusti Allah nomor kalih. Syafaat wonten pinten Bu? Sekawan, seminggan, laleh, tambah kalih, Bu, telu, belas. Papat ora ilingan wis pokoke ngaten mawon sak nyandake dieling-eling Pak Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Biasanya aku jadi jangan dikasih dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ngaji kitab sapa ingsun kelawan berasma dhateng Gusti Allah. Sifate Allah Ar-Rahman dan paring mulai tentunya. Sifate Allah Ar-Rahim dan paring rasa tertentu dengan baik dan akhirat blokong. Boleh ngaos ngaten itu boleh kali santri-santri. Dengan ada anak pengen sekolah SMP, SMK, mondok sisa makin sakit daftar tentang Al-Husnah. Itu yang penting. Alhamdulillah kita demokrasi terus kepala sekolah SMP kali murid-murid lagi pondok. Bismillahirrahmanirrahim. Ngaji kitab sapa ingsun lawan berasmadate Allah. Kenapa Allah menganjurkan setiap melakukan sesuatu harus membaca Bismillahirrahmanirrahim. Bahkan sesuatu yang halal bisa haram karena awalnya tidak menyebut Bismillahirrahmanirrahim. Awalnya saya dados boten sae, boten berkahane karena tidak diawali dengan Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah itu baik nang isor napa dhuwur, Pak. Titike nang isor napa dhuwur? Nah, tenanda. Karena bak itu diawali dari titik anten paling andap, niku mempertandakan bahwasanya kalau kita menjadi orang sukses, kalau kita menjadi orang hebat, kita tidak akan melupakan yang namanya bawah. Asal kita itu loh dari bawah. Terus kalau panjenengan yang sukses karena diawali dengan Bismillahirrahmanirrahim, insya Allah tidak akan sombong. Ngerti kahanane kaum duafa, kaum bawah. Ngerti kahanane kesusahane rakyat. Karena sifat sombong itu dilarang oleh Allah. Sepele kabeh sombong itu sepele. Wah iki jamaah ya orang nyomah. Ya ora bakalan jaman, Bro. Nah ini kan mulai do aktif kan. Iki nyong dan orang nyong yang lebar. Ngantos Gusti Allah dawuh kali Nabi Adam. Ya Adam, uskun anta wa zawjuka fil jannah. Adam, kamu dan istrimu bertempatlah di surga. Nikmati seluruh surga. Kenikmatan surga monggo panjenengan nikmati. Tapi la taqrabu syajaratal fatakunan minal khasirin. Tapi jangan sekali-kali kamu sampai mendekati buah itu loh.
pohon itu namanya pohon semen kuldi. Buat asal mendekati buah kuldi apalagi sampai memetiknya. Lah Nabi Adam yo siap Gusti sami'na wa ta'na. Dan setan rumuan. Wah, bahaya. Gusti Allah dawuh Nabi Adam ayat-ayat. Bakal tak bodoh menanti ngancam aku nang neraka. Mergo apa? Setan itu akan diusir oleh Allah karena tidak mau hormat kepada Nabi Adam. Jadi Gusti Allah, iblis usjud ila Adam, sujud ila Adam, hormat ila Adam. Tapi jawabannya iblis apa? Orang sudi Gusti. Orang sudi hanya kok cedek karo Nabi Adam. Khuliqa minatin wa ana khuliqa minan nar. Adam itu lho didadekake kok lemah. Lah sedangkan kula didadekake sangka geni dinamane kok cedek karo Nabi Adam cik. Orang sudi. Itu sambungane iblis. Akhirnya iblis itu dikutukkan Gusti Allah. Ya wis, bari iki melesat. Melesat niku bahasa India, melesat. Bahasa rambut ini mirip. Bahasa bulu ini minggat. Iblis nantang. Oke, orang apa? Aku lebih lagi rokok, kon minggat di suatu orang apa? Tapi aku dalam dua syarat. Syarat yang pertama, saya diberikan kekuatan agar saya bisa menggoda manusia, menggoda anak cucu Adam untuk masuk ke neraka bersama saya. Yang kedua, saya minta diberi umur panjang ila yaumil qiyamah, nganti dina kiamat. Diketok karo Gusti Allah. Oke, tak setuju. Punane aja ngono takku omong ora wedon. Ono pocong, ono gendruwo iso ilang, iso dadi wong wadon, iso dadi wong lanang, ono iso dadi kewan. Aja gumun, iki memang sadone Gusti Allah nek iblis. Lah setan itu mboten cukup dadi ngaten-ngaten tok. Setan sing asuk iku malah manggone ten jero awake manungsa, mlaku ning jero darah manungsa. Mulane enten hadis sufit dari setan fi Ramadan. Setan itu loh dibodoh dibelenggu ing dalam bulan Ramadan. Mulane akeh wong sing do giat maca Al-Qur'an, akeh wong sing giat tarawih, akeh wong sing do giat do mlebet teng salat dan masjid. Yang menjadi pertanyaan kenapa kok masih ada maksiat? Masih ada saja yang nggak mau puasa Pak, masih ada saja kemaksiatan di mana-mana Pak, padahal ini bulan Ramadan. Sabab setan kasiratun, sebab wong dinunggoni setan itu kathah. Nek setan sing asli dibunuh karo Gusti Allah, dikerangkeng, ditangani karo Gusti Allah sing asli. Lah setan sing insina ya insania, setan insania sing mlebu teng manungsa, sing setan berwatak manusia sing mlebet teng watake manungsa niku mboten saged diilangi karena itu adalah sifat pribadi manusia sendiri. Sallallahu alaihi wasallam. Nah, ketika setan krungu, wah, bayar Nabi Adam kan ninggal buah kuldi kon dilarang ning buah kuldi iki ra tak kudu iki. Kuduan pertama itu dia Nabi Adam. Ditemoni
Nabi Adam dan iki kabare dan. Beda kabare. Biasa sih. Nah, udah iki kula krungu katene Gusti Allah. Krungu apa? Sampean kon ngepek buah kuldi. Hus, mawon kok. Aku dilarang karo Gusti Allah, "His, kuldi iku artine langgeng." Artinya apa? Ketika panjenengan mangan buah kuldi, kurang swarga iku iso langgeng, nikmate ditambah-tambah karo Gusti Allah. Lancang kowe ya. Akhirnya joko waktu dibanding-bandingke iblis terus. Mulane pas haji wonten jenenge balang jumroh. Nggih, pernah Pak Mekah pernah. Pernah Bu. Murah Bu, paling 35 juta. Nggih. Ya iki kula wingi pas pegawai pas 35 juta. Lah, ketika kula panjenengan ngertos bahwa iblis itu adalah godaan pertama yang mencelakakan manusia untuk jauh dari Allah, maka kita harus waspada. Berarti tendiri pulau panjenengan itu ada dua hal. Ada yang namanya malaikat raqib dan ada yang namanya malaikat atid yang mengajak kejelekan dan mengajak kejahatan dan mengajak ketaatan kali Gusti Allah. Maka kemudian iblis gagal wujud Nabi Adam, akhirnya nemoni Siti Hawa. Iblis ngaten kula oleh angsal wang sekat Gusti Allah jenengan kon mangan buah kuldi kon ngapik buah kuldi. Kuwi jenenge kuldi ku langgeng nek jenengan pengen emas suwake, duit suwake, nikmat suwake, langgeng ning swarga sampean kon ngapik buah kuldi kon mangan. Apa iya Iblis? Iya sumpah lho iki. Sumpah. Lah akhirnya apa? Siti Hawa nemoni Nabi Adam, Kang Adam, lu pengen buah kuldi. Aja dik, niku anake Gusti Allah. Moh, pokoke kula nyuwun buah kuldi. Nek panjenengan boten purun nganake buah kuldi, lebih baik bisa. Wong wadon niku senengane ngaten niku nek meksa wong lanang ora gelem wis tak wis ora cedhek dawa-dawa. Saiki diselesaikan ning kawan. Nggih. Wong wadon nek perang karo wong lanang, tukaran karo wong lanang, mesti masalahe katahe ekonomi. Ten KUA setiap tahun itu 2.600 calon janda. Setiap tahun. Belum jenengan yang derek nikah tinggal ngadeg ten pintu gerbang KUA, nggih meleh. Harus model dhuwur, ndek, ireng, putih, ijo, penting wonten. Mulane kathah janda daripada mriki mawon coba di sorting, dicatet iki Pak Idin gak nyatet iki mesti kathah jandane kaya iki nggih. Nggih. Wong lanang nikah songo wektu niki saged Bu. Pak nggih, saged. Sing penting aja nafakoi nikah bae. Pergone luwih kathah tiyang estri daripada janda, daripada duda. Lah kemudian Nabi Adam terpaksa nglakoni perintah sing wedok walaupun itu lanangane Gusti Allah. Yo Din yo wis ora jengkel aja nangis koyo itu. Yo makan akhirnya ditanya. Maam akhirnya diusir karo bote. Oi, wiri. Getah kok, Mak. Getah ya kudune ngomong kok. Wiri, mbok tenan. Ayam yang juga yang ramit benjenengan betah kaya ngono nggih mboten. Jujur. Mabur. Bareng ayam wis nek ngono nek mlayu piye? Ya yo ayam orang kere ora sudi. Kowe. Lu dikerpa.
Nabi ada diusir oleh Gusti Allah karena melakukan kemaksiatan, melanggar karo perintah Gusti Allah. Setan diusir oleh Gusti Allah karena kesombongan. Setan wis mlebu nang swarga diusir kali Gusti Allah mergo sombong. Lah kula panjenengan derek pernah mlebu swarga kok sombong. Kira-kira pantes mboten mlebu swarga. Pantes mboten. Mboten pantes. Mulane kula panjenengan selalu diingatake kali Gusti Allah. Biasane khotbah-khotbah niku nggih dong ingkang kula panjenengan innallaha aqrabuni wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Maksud takwa bener-bener takwa Gusti Allah. Jangan sekali-kali kalau panjenengan meninggal dalam keadaan belum sholat 5 waktu niku peringatan terus diulang-ulang terus. Nanti si khotbah kita harus nanti bener maca ayat kowe. Mana itakullah. Lah itakullah niku perintah Gusti Allah. Piranti itakullah niku kata. Kula panjenengan boten cukup hablum minallah, tapi harus hablum minannas. Panjenengan sholat sujude tak bengi 1000 rakaat. Awan poso. Wibade pengpengan pokoke. Wah, dadi wong zuhud ning masjid. Wong wiridan masjid ibadah ora rampung-rampung. Tapi kok karo tangga merengkel, bahasa Indianya ini merengkel, bahasa Londonnya berdiga, orang tenanan. Mlebu swarga jare Gusti Allah pun dhisik. Man amana billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Tidak dinamakan orang yang beriman. Orang yang tidak bisa menjaga perkataannya dari menyakiti orang lain. Nek kula panjenengan wedi karo dina kiamat pembalasannya Allah besok, karena setiap manusia ada pertanggungjawabannya. Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Sedikit melakukan kebaikan akan dibalas oleh Allah. Sedikit melakukan kejelekan juga akan dibalas oleh Allah. Karena dunia ini adalah ujian. Sedikit kita menandur sesuatu, kita akan mundur. Sedikit kita menandur kejelekan, kita juga akan mundur. Jenengan nandur nongko, kira-kira itu boleh duren apa nongko, Pak? Ya nongko. Maka Gusti Allah ngajurake, ayo golek sangu sing sakake. Salah setunggalipun ya sangu karo aku, ibadah sing sae juga ngapiki karo tangga karo. Nek kira-kira ora sedogo omongan sing nyakiti orang lain, auliasmu alung suka genang meneng. Sekarang juga ada HP, tidak cuman pakai mudah, bisa pakai jari WA. Tanggane lewat, karena sengit ya, tanggane lewat. Sengit mergo napa? Mergo tanggane ini itu PCE anyar. Jualnya karpet dhewe. Kemeropok di WA kok setane lewat. Orang kaiki mergone kemeropok jengkel lewat tok bae langsung digawe status foto nang setane lewat. Niku jenenge menyakiti orang lain, bahkan itu bisa menjadi perpecahan, pertikaian karena hanya gara-gara WA, gara-gara status Facebook. Itu sama halnya faliyakul khairan aw liyasmut.
nek ora iso njogo, ora iso ngomong sing apik, ora iso WA sing apik, ora iso Facebook sing apik, alun suku benak aulia suku menang. Ada nggih? Niku piratine wong sing iman, Pak Bu. Piratine wong iman niku kathah, mboten cukup salat tok, mboten cukup ngaji tok, tapi njogo kesaenan ning sepadha-padha nggih termasuk bagian dari iman. Mulane dalam sholat niku ada ruku. Ruku itu ibaratnya kula panjenengan kudu duwe sifat tawadhu, saling hormat, menghormati, ojo gampang melecehkan orang lain, menghina orang lain, merendahkan orang lain. Dalam sholat ada assalamualaikum, assalamualaikum. Niku artosipun karo sepadha-padha kudu sing sae pun yadin wala takun udunai. Kan ajarane ngaten. Jadilah tangan jangan jadi seperti kuping. Kuping apa mati bodoh kan ketemu kok. Nggih arep dina kiamat kurang rong dina sing jenenge kuping loro iki ora bakalan gelem ketemu. Siji nganggo suweng, siji kudu nganggo suweng. Suwenge beda bae ora gelem kudu padha. Mergo ireng-irengan iki. Panjenengan aja nganti niru kuping Bu nggih. Tanggane tuku duplak lukat, tanggane tuku sedan edan, tanggane tuku semangka bongko, tanggane tuku apel mangkel, tanggane tuku sawah mongan-mongan, tanggane tuku emas panas, tanggane tuku ceret mencret, tanggane tuku sapi mati. Dadine truk, ya nek truk mending, lah nek patang truk. Rong truk, telung truk, patang truk, ane kukur-kukur nang dhuwur, kasur, penggane nganggur ngisi mangan baby, catur sambu, kubur sareng moso simbah, kusdur. Maka dari itu penting menjaga kesaenan itu penting. Ojo kaya kuping, kaya tangan. Lah tangan itu rukun apa? Sing tanda tangan tangan, sing tampa dhuwit tangan, sing kerja tangan. Ditukokake emas, takokake di tumpake gelang, tumpake cincin, sing nganggo kan apa kiwa? Kiwa padahal kiwa penggawane persilitan. Penggawane persilitan didik-didik, tapi rukun wis. Wa kiwa rasa kuwatir senajan aku sing tampa dhuwit, senajan aku sing kerja, utang tuku gelang, utang tuku emas, kowe sing nganggo. Siap. Iki manungsa nek saged nggih ngaten niku Bu yo nggih yo kudu saged. Jenenge arep nerapkan keimanan nggih kudu saged. Sallallahu alaihi Muhammad. Maka dari itu ketika Nabi Adam kali setan diusir kali Gusti Allah kan dunya akhiripun napa Bu? Pak, akhiripun Gusti Allah janji. Adam nek kowe tak lebur dosane, nek kowe pengen tak temuake Nabi karo bojone mergone pas diusir niku Nabi Adam ten Mesir, nggih, ten Mesir terus Siti Hawa kan India. Mulane wong Arab karo wong India itu beda-beda tipis. Iki wong Arab wong India iki wong India wong Arab sih mas padha. Mergone keturunan Siti Hawa kali keturunan Nabi Adam meh padha Bu. Lah ketemu ketika Allah memberi tugas kali Nabi Adam. Adam, nek kowe pengen tak ngapura, nek kowe pengen ketemu bojomu, poso. Kok nebus dosane lewat poso. Mulane ayat ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba sudah saya wajibkan atas kamu. Alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum. Karena puasa ini bukan cuma hanya di zaman Nabi Muhammad, tapi
Tapi sudah saya wajibkan sejak zaman Nabi agar silsilahnya, asbabun nuzulnya, asal usulnya ngaten iki. Kenapa diwajibkan puasa? Mulane wong puasa niku gembleng kula panjenengan ben kula panjenengan dadi wong suci. Kawaladat ummu. Kan ngaten iku. Dadi wong sing paling bejo ning bulan Ramadan, wong sing bahagia nang bulan Ramadan niku wong sing gelem poso krana Gusti Allah. Man shoma Ramadan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Niku wong sing paling bejo, Pak. Wong sing paling bejo wong sing gelem iman karena Allah. Wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Karena orang itu akan di ngapura dosane, dosa-dosa sing wis liwat niku bakal di ngapura kali Gusti Allah. Iki wong bejo. Mergone tangga-tangga kula panjenengan, kanca-kanca kula panjenengan padha-padha sehat, kabeh ora gelem poso. Lah iki berarti wong ora bejo. Senajan jenengan tenggane ning sawah, macul tentang kulit kang kelentik, yo gelem poso berarti niku pilihane Gusti Allah. Calon swarga. Mulane panjenengan nek pulang poso niku bener-bener dikurangi makanane, kenikmatane dunya dikurangi. Mulane napa kon poso mergo panjenengan dadi wong suci. Ibarat durung poso jenengan dadi uler, bar poso jenengan dadi kuku-kuku. Uler niku delok umpame dene sih, Mas. Uler cilik ben nek omah do delok, iki, coba tiku nggih. Begitu. Padha karo sifate manungsa saurunge poso ya sifate takkan dosa gidung medeni dileni. Tapi nek wis bodo resik dosane dadi kuku-kuku iku jangankan wong wadon-wadon Pak Bu. Cah cilik-cilik itu dosane do mutak-mutak kuku. Padahal itu asale saka uler. Dan jenengan kawalada dihukumu kaya dene bocah sang dilahirake kadi warga ibune. Senajan jenengan brengosen tukang rokok niku ibarate jenengan niku resik kaya wong bocah sing dilahirake saka ibune. Do seneng jenengan nek ngambungi bocah cilike wangi mboten Pak Bu. Wangi mboten. Wangi do seneng diimbang sing ora ono sing ambu rokok. Do seneng kabeh. Beda karo wong tuwa. Mulane ibaratna kaya bayi sing dilahirake saka buah garbane ibu mergone kula panjenengan resik dosane. Niki bagi wong sing taat kali Gusti Allah, momen bulan Ramadan itu dimanfaatkan satu perbanyak membaca istighfar. Ampunan kali Gusti Allah. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Sing nomor kali perbanyak membaca syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nomor 3 perbanyak minta ridho Allah, minta dimasukkan ke surga dan minta dijauhkan dari api neraka. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Biasanya naik baterai atau apa atau disingkat atau astagfirullah asyhadu an la ilaha illallah astagfirullah nas'alukal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Sekalian baris aku wis mencakup kabeh. Astagfirullah astagfirullah nas'alukal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Iku dikatakan niku aturane anjurane Kanjeng Nabi. Mulane wong biyen poso nek saurunge poso ditimbang bolo-bolo kene Mas. Saurunge poso nek wong biyen. Lah abodo ditimbang 50 kilo Mas. Mergone tirakate temenan. Do harus do melek-melekan, do wiridan, do zikir. Kadang masjid musola niku kebon jaman biyen. Saniki tasih mboten. Wah, mau HP, mau TV, orang bakal ada neng musola neng langgar. Mungkin boten. Iku biyen kok wirid ada. Pada harus nanti sak rambungnya yang bondo manulane
ditimbang mau 10 kilo jadi 50 kilo. Nah nek saiki ditimbang saurunge Ramadan 80 kilo, arep tuh ditimbang 120 kilo. Mergone napa? Malah tambah kata manane Pak. Dendam. Lha saurunge ya paling bar malam paling mimit banyu putih sak urunge poso hari-hari biasa. Lha iki poso niku iso walah jodoh pacar diborong kabeh ya. Isuk Pak. Dadi nek buka niku ana kolok walu, kolang kaling, degan, es cendol, es dawet. Panganan ora cukup setunggal kali. Ono kletho, ono telo, ono bolang-bolang, ono martabak, ono wingko, wis pirang-pirang. Padahal ngombe pisang glegel-glegel wis milih-milih Pak. Kene urung dipangan wis kawin-kawin kok tuke iki yo ditukar nggih ngopo ora dipangan. Pangan dicuwil. Alah wis males wis warit. Bungkune ngapung-ngapung lha iki yo priye iki yo ora ditemek ora diopo. Dipangan ora. Alah ngapurane wis warit. Niki kenikmatan dunya Pak. Beda kaya kenikmatan ning akhirat besok. Mulane wong poso iku kenikmatane kalih. Buka karo besok ngalami nikmat di akhirat. Ketika kula panjenengan menikmati kenikmatan dunia, maka hanya satu tegukan jenengan krasa nikmat. Jenengan mulai sedina paling nikmat itu sing pertama sak tegukan blek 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 wis paling nikmat. Beda kaya nang swarga. Nang swarga niku diteguk tambah meneh tambah enak nikmat terus nikmat tambah nikmat terus. Nek dunya mboten. Pertama enak nomor loro biasa, nomor telu biasa, nomor papat sing terang. Kuwi kaya panjenengan dadi pengantin anyar ke sih, Pak. Ngalami mboten Pak Dewi, ngalami mboten pengantin anyar. Nggih, Bu ngalami mboten Bu. Yang pertama niku kadang ping 7 ping 8 Pak. Kudu anak siji kurang sebulan pisan, dua anak loro kurang rong bulan pindho, dua anak telu dan kurang paling kadang rong bulan pisan. Dua anak papat nek ora di elik karo bojone kadang kelalen, Pak. Malam Jumat. Apa yo Bu wingi ta kowe malam Jumat? Iya iki malam Jumat. Wis kelalen wis wis bosen. Dunia beda kaya nang swarga tambah enak. Tentu ya. Lah mulane wong saiki arep poso ditimbang 80 kilo, arep bodo ditimbang iso 120 kilo segone dendam. Dendam malah biasanya anggarane sedina iso 20.000 poso iso 100.000 kok. Mergone kudune enak. Buka kudu enak, jajan kudu akeh. Sahur nek ora enak ya ora doyan. Mulane ibadah puasa itu dinamakan ibadah sirri dari Gusti Allah. As-saumu li wa anna ajribi. Puasa itu loh milikku dan saya lah yang berhak ganjar sing poso. Setiap ibadah kula panjenengan diparingi ngertos iki lho, ibadah salat jamaah 27 derajat nek dhewe siji. Iki lho wong kurban, ganjarane padha karo sak wulune wedhus utawa sapi. Iki lho wong haji, ganjarane besok mlebu swarga bebas hisab tanpa hisab. Setiap ibadah dikai ngerti ganjarane, tapi nek puasa tidak ada yang tahu. Nuwun sewu. Ten mriki mawon, kula mboten kertos jenengan sing poso ndi sing ora ndi. Apa jenengan ngomong ngene, jenengan kok iso lemu koyo wis ora tau poso sampean. Wong lemu koyo kowe saged mboten ngaten. Mboten saged. Jenengan kok kuru koyo kowe, berarti sampean poso terus yo, mboten saged. Oh kadang aja sama ide itu cacah. Wong sing nduk weruh iku ya Allah Gusti lo, mlaku kok poso paling isih pirang dina jam 09.00 isih isuk kok wis ida-ida kaya kowe.
Ya Allah Gusti kok melas temen padahal iki duwe baru kok manak sate kepedesan. Lah sing ngerti sapa? Mboten. Wong padahal jam 10 wis ora turu nganti wong do ya Allah Gusti wong paling poso pirang dina poso turu terus kok malah temen kaya kowe ya. Padahal ora kowe mah kok regen. Bareng anak kuwi regen rasane ngantuk bae nang ngene turu. Kan muter-muter sing terus niku poso napa mboten mulane Gusti Allah dawuh as-saumu li. Puasa itu milikku. Wa anna ajribikan sayalah yang akan memberi pahala. Jadi kula panjenengan itu termasuk ibadah siri. Puasa itu ibadah siri, ibadah rahasia. Mulane kula panjenengan besok mlebu swarga dengan keadaan rahasia. Tapi dengan catatan man shoma ramadanan waktu saban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Orang yang puasa karena mencari ridho Allah, ikhlas. Poso Pak dengaran maaf. Orang poso percuma ngomong wadian. Tidak mau sahur kabeh. Terpaksa poso. Itu berarti posone mah ora wadian. Poso Bu, kalau isin lan aku sekolah TK wis do poso menju. Dan orang poso isin ora. Berarti posone karena isin karo anak sing isih TK kuat poso jenengan akhire nganti poso. Bapake ngaten. Ngono, penting aku lulus sahur karo poso karo bukaan. Kurang kerjaan gampang gampang warung gua. Lah saya ngerti sinten. Mulane wong poso iku sing ngerti awake dhewe kali Gusti. Mulane besok wong sing poso Bu, besok mlebu swarga niku kat dari yatufu fil jannah. Kaya lemut sing mabur bengi swarga Pak Bu. Ora kok panjenengan dadi lemut niku mboten. Ibarate jenengan besok niku sumabur bengi swarga. Bar bengi swarga jenengan ora mlebu nang swarga tanpa melalui pintu surga. Nah, seneng mboten? Ya penak seneng, mati malaikat itu langsung marani. Iki siapa? Man antum siapa kamu? Akhirnya diwakili kali Pak Idin, sabar malaikat sabar. Ana min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aku itu umat Nabi Muhammad itu jamaah ini jamaah maghfirah iki jamaahku. Akhirnya malaikat wetan dawuh, "Oh hebat teman maaf halu fi hadza dunya. Apa yang kamu kerjakan di dunia kok mendapatkan keistimewaan kayak ini kok hebat teman. Marwal visa apakah kamu melihat visa?" Jadi kalau panjenengan besok tahu lebih rokok terus makro, ikut dihisang diset tak dulu. Ada yang namanya Yaumul Ba'ats. Yaumul Ba'ats itu di mana orang yang sudah meninggal dunia dari Nabi Adam sampai Adam Suseno, sampai Adam itu dipanggil angin kabeh dalam keadaan riyan wudu. Wah, beres iki mau wudu bisa ndelok ya ana sing putih, ana sing putih, ana sing dawa cendhek gede cilik, mboten mikir ngoten Bu. Mikire kula panjenengan iku iso selamat ora ya Allah, anane wedi. Mergo arep dihisab kali Gusti Allah. Arep dijaluk pengadilane, dijaluk pertanggungjawaban ketika kula panjenengan nglamun dosa teng alam donya. Kumpulane dari siji yang namanya Yaumul Hasr. Dikumpulane ning Yaumul Hasr. Yaumul Hasr niku ora-ora masyhur Bu, bar Abdul Bait itu berarti ler kadya kaya dene bumi tapi putih komplek rata. Kaya penggorengan martabak. Rata. Srengenge didonake sak depo. Kira-kira panas mboten Bu? Panas mboten Pak? Ya kaya sate digoreng. Berarti itu diadili meneh yang namanya Yaumul Wasdi. Yaumul Wasdi itu ditimbang kula panjenengan. Nek anduk sing apik berarti swarga, kono sing anduk sing elek berarti neraka. Ora ngeri. Mboten cukup ngaten, dilebokake meneh ning jenenge wa siratal mustaqim.
Jejeg lurus ngomongan mereka dia kok dene rambut jadi disikat dari itu. Kamu sakit Pak, itu urusan Gusti Allah. Idza arada syai'an yaqula lahu fayakun. Ketika Allah sudah menghendaki sesuatu, gampang bagi Allah kun fayakun. Langsung jadi. Rambut siji lho disikat jadi pitu langgeng boten kira-kira. Nggih monggo. Tur wonten Isra Mustaqim boten lurus boten Bu. Tapi di dalam kitab Durratun Nasihin dikandhani Isra Mustaqim niku ngaten Bu. Cet lakon 5.000 tahun. 5.000 tahun. Berarti 25.000 tahun. Nek mau nah insor nggih, lah nek insor iku wis diodong api neraka. Sing iso mliwat bus. Selamat. Ana sing kaya jek, ana sing kaya sepur, ana sing kaya becak, ana sing kaya angkot, ana sing kaya naruh, ana sing surenan insor, tergantung aman kula panjenengan ten alam dunia. Tapi wong rombongan Pak Idin Al-Maghfirah niku ditakoni karo malaikat, hal asira apa jenengan liwat-liwat Siratal Mustaqim badhe boten hal ro'an yaumul hisab napa jenengan liwati dina hisab boten. Jenengan orang liwati Siratal Mustaqim, orang liwati sirat, orang liwati hisab, orang liwati hasar, orang liwati yaumul ajal badhe nggih boten. Ya Allah Gusti amal ini napa jenengan badhe ana sauma fi syahri Ramadan. Kula poso ning dina Ramadan, tur posone aku lillahi ta'ala ora krana wadya, ora krana isin karo budal cilik, ora krana nggih liya-liya niku krana Gusti Allah. Luar biasa. Niki jawabannya Gusti Allah. Kenapa asamu li wala ajribi? Puasa itu adalah hak saya, prerogatif saya yang akan memberi pahala. Ini jawabannya, masuk ke surga tanpa melalui pintu surga, tanpa melalui yaumul hisab, tanpa melalui Siratal Mustaqim, langsung mlebu ning alam swarga lewat bumi. Ora ono sing ngerti. Wong malaikat penjaga surga ben mboten ngertos. Seneng mboten kira-kira Pak? Seneng mboten? Ya seneng. Lha poso niku lillahi ta'ala. Lah niki mun jam 6. Niki tak kawiti nggih, pun tak kawiti, mangke tinggal adune jutake kapan monggo. Pak Ustaz nggih. Nggih, teman-teman mawon atas jangan kula niki kontrake jam 6 kudu rampung. Niki doa kula serahkan kepada Bapak Ustaz Idin. Saya kalau kok belajar kelapatan yang pangapunten sangat pun wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad sayyidina wa akhirin wa radhiyallahu anhu Allahumma nas'aluka khawfan 'ala al-ghaibi wa khawfan 'ala al-akhirin. Allahumma hafizni hafatan mubarakah. Allahumma qaddim wa ma'suman. Allahumma ij'al awladana wa dhurriyyatana wa talamidana wa jami'ina masjid al-maghfirah wa jami'ina masjid al-maghfirah wa jami'ina masjid al-maghfirah min ahli al-ilmi wa ahli al-Qur'an wa ahli al-khair wa ahli al-ibadah wa ahli al-ikhlas wa la taj'al fi ahli al-dhair wa ahli al-dhalal wa ahli al-ma'siyah ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun Allahumma qil umurana wa sahih ajsadana da'iman hayatina ila khairi walidina wa alisyadina ya Rabbal alamin. Balik maqsidana ya Allah, balik maqsidana ya Allah, balik maqsidana ya Allah. Rabbil alamin wa bihamdihi wa rabbil alamin. Allahumma
بحسن الخاتمة اللهم إنا نسألك بحسن الخاتمة اللهم إنا بحسن الخاتمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kurang lebih, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.